Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ngaji bareng golek ilmu. Masalah duit dunia tak kena. Cek wong sing aku seneng, cek ora seneng. Wali suga ke kata, wong kafir suga ke kata, wong soleh suga ke kata, wong fasik, bos-bos narkoba suga ke kata. Tapi wal ilmu la utihi ilaman uhib. Tapi kalau ilmu, ilmu agama maksudnya, tidak saya kasihkan kecuali pada orang yang saya seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Innal ladhina sak temene wong akeh yubayi'una kang berbaiat sapa ladhina. Baiat niku akad utawi komitmen teng satu hal disebut napa? Baiat. Terus baiat niku jenenge akad. Akad itu bundelan napa? Bundelan tali, tali sing kuat disebut napa? Akad. Jadi akad baik yang mengikat baik. Nah, baiat dengan kanjeng Nabi berarti hubungannya dengan Nabi terikat, no? Terikat kokoh. Jadi apa akad apa baik. Terus sesuai mursyid kepengen keren terus sidik-sidik menapa baiat. Mata no. Nah, sekarang nurut neraka no. Nah, ra nurut Nabi lu neraka. Nah, ra nurut mursyid ya menapa. Menawan rokok, menawan orang. Yang jelas itu mesti itu beat itu asal usulnya itu sahabat diminta komitmen mati urip dari kanjeng Nabi di posisi yang sangat potensi bahaya. Kau pasti itu dikepung tiang kafir. Corong Jawa itu marani kandang macan. Nabi itu lemah. Sekarang posisi kadung ini Mekah, faham ya? Badai umroh, faham ya? Dikepung orang kafir betul-betul apa? Senjata. Nah, itu taruhannya kan nyawa, no? Tapi meskipun posisi seperti itu, mereka tetap biat senang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi senang Nabi gampang. Solawatan tiga panggung sangoni, pengajian jadi tiga panggung sangoni. Enggak semaan tiga imik di sangoni. Kadang ya payu jadi mantu nih bar. Hari ini repot noh, repot. Innaladina satunung aka yubayu unakang biat sopoladina ka ing siro biat Ridwan kelawan biat Ridwan bil Hudaybiyati ono ing daerah Hudaybiyah. Biat sing ning Ridwan gini utang daerah Hudaybiyah daerah ni biat Ridwan. Kota Arwane sing lakoni tenan iku diridani Allah lakot rodi Allah anil mu'minin. Terus sing melakukan itu untuk standar untuk status nomor Ridwan diridani Allah. Innama yubayyi'una mesinnya biat sopoh ngakya Allah yang Allah. Orang yang berbiat pada Nabi itu sama persis dengan berbiat dengan Allah Ta'ala. Kalau Nabi orang ngarah salah, apa? Orang ngarah salah. Tapi Nabi biat sampai ketua geng, ketua suku. Ini orang mesti bener. Orang iso jaminan innama yubayyi'una Allah. Wa tidakwa innama yubayyi'una Allah unahu mayuti'ir rasulah fakot atau Allah. Mantis sapa ni wong yuti utuk at sopeman ar rasul ing rasul mesti fakot atau amongko teman-teman tu at sopeman Allah ing Allah. Karena rasul tu maksum tidak mungkin salah maka aturannya jelas siapa yang tu at rasul berarti tu at neng Allah. Tapi selain rasul itu yo delok-delok yo kadang yo kadang orang tepat-tepat no tepat-tepat. Ya, atas nama santri, atas nama adat santri itu terus dia wajib husnudon. Tapi tetap baik, gak ngarah menggantikan posisi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetap namung Rasul, sehingga ada jaminan majuti'ir Rasul Fakod atau Allah. Ya duwa yufoko aidihim, utai kekuasaan Allah yufoko aidihim, sanduri kekuasaan wong-wong akeh. Wong akeh alatikang bayau kang podo biat sopo wong akeh pihak lan pihak an nabi yang kanji nabi sallallahu alaihi wasallam. Ehuwa dimaksudi kadang yo aneh. Ehuwa maksudnya aneh ngeten umume ulama. Napa umume ulama? Niku ngartekno ngeten. Orang nabi kan saat itu posisi di Hudaybiyah. Posisi di mana? Terus Hudaybiyah sekarang termasuk mikot. Ya, di kawasan Mekah itu mikot kan ada Tanim, ada Cirona, ada Hudaybiyah. Kalau riyen nate mikot saking Hudaybiyah aja ya. Saya pernah sama Hasan itu itikaf apa mikot saking bundi Hudaybiyah. Duwe iso terus melarat. Wae pokoke nggon mikot paling elek iku Hudaybiyah. Romana. Nabi itu kan niatnya umroh tidak perang sehingga tidak bawa senjata jumlahnya orang juga enggak besar enggak ada niatan perang terus dikepung wong kafir bersenjata
Nah karena supaya Nabi itu enggak takut cara lahir Nabi ben rawedi, sahabat rawedi dinasehati Allah ya duwahi faqaitihim. Dadi kekuasaane Allah itu di atas kekuasaan mereka semua sing kepengin nglawan Kanjeng Nabi. Dados umume mufassir niku ngoten. Napa umume mufassir ngoten. Imam Suyuti boten mriki ngateno kekuasaane Allah iku sakdure kekuasaane sing biat-biat. Maksude pokoknya artinya menikuh Allah person aku biat-biat Nabi tak biji apik. Maksudnya aku boleh ngerti nasi ngono. Kan aidihim temuriki orang baik. Maksudnya aidihim allati daya ubian Nabi. Iku ngapik tau ngelek. Wong ngapik, napa? Wong napa? Ngapik. Lasing biatiku diridani Allah. Tapi umumnya ulama aku ngerti nasi gak ngono. Iku tasjek ngendelno Kanjeng Nabi ora wedi wong kafir. Mergo ya duwe foko idihim niku umume, umume ulama ngerteni ngoten e. Umume ulama ngerteni maksudipun boten. Apa? Tangan-tangan sing diat Kanjeng Nabi iku Allah pirsa. Lah Allah pirsa ku basa Arab ya duwe foko idihim rada ruwet nanya. Eh wa taala ta'ala mutaliun dat sing ningali ala mubayati ngatasi biate wong-wong sing bayaku. Paham ya, faijazi mongko males apa wa him ing kabeh alih ing atase fi'a. Jenenge aneh. Ka umume zaman ke ngaji tauhid takwil. Nakwil do piye? Nakwil kan ya dening kan kuasaan. Kekuasaane Allah sak dure kuasaane wong kafir. Maksudnya kira usah wedi no. Umume, umume tiyang ngartekno sun. Wonten kan? Tenan iki mboten. Tangan-tangan sing diat ning Nabi ku hakikate Allah melok. Lah Allah melok maknane mir sani tadi kan biat tu ngeten. Ya dua ibu kata nak biat tu buat salaman ngeten. Dulu salaman tuan ngeten. Tangannya kita kondur. Katus nun saya dulu katus pemain bal. Biat orang ngeten. Tangan kan di atas tangan. Lagu paling dua tangannya Allah. Tapi karena Allah enggak mungkin seperti itu. Karena Allah mukhalafatul lahwati. Terus makna murote itu person. Aku kata Allah mutaliun ala mubayati. Faham? Coro Imam Suyuti. Coro poem. Coro tafsir niki. Tapi umumnya ulama, itu biasanya tinggal dalil dan kira wedi kekuasaan di luar sana. Bagi iktimat Allah, sebagai ya duwahi, bagai idihim. Umumnya ulama. Kalau jadi biat itu katanya tentu suake. Nah, terus tertinggi itu tangannya Allah, melok biat. Nah, berhubung Allah enggak bisa disifati kayak makhluk. Ya duwah, bagai idihim. Ketika ada biat, tumpah-tumpahan tangan, tumpuk-tumpuan, Allah tangannya teratas. Ya dua iku foko etim cara pikiran Imam Suyuti. Mana nih berarti Allah iku perso. Karena secara fisik Allah ndak mungkin seperti itu karena Allah mukhalafatul. Ya terus makna murate pokoke mutaliun ala mubayati. Lah nek wis perso akibate faijazihim alaiha pasti engko Allah males. Males apik maksudnya. Faman mukoti sapani wong nakasaiku nentang sopeman, atau merubah sopeman, atau batalo sopeman. Enak atau terusin batalo sopeman albiata yang biat, fa'in nama yang kusuala nafsi. Fa'in nama yang kusuala mesti ini ngerusak sopawang. Ayar ciu dikse bali apa wabalu nak sihin apa nak dihin, dot mesti ini. Ayar ciu dikse bali apa wabalu nak dihi, apa musibah. Jadi wabu itu memiliki balungan kalimah, musibah itu sebagai bahasa Arabnya wabal, apa? Ngabal, katanya ini kalau tinggalnya tiba ada perjanji maulidun kana lil kufri wabalun alaihim wa wabalu. Nabi Muhammad itu satu kelahiran maulidun kana lidini sururun, satu kelahiran yang menguntungkan Islam. Ya lahirnya Rasulullah itu apa? Maulidun kana lidini sururun, satu kelahiran yang menguntungkan Islam. Tapi fitoli il kufri dalam konteks kekafiran, kelahiran Nabi itu penghancur, maksudnya menghancurkan teori kekafiran apa lil kufri wabalun alaihim wabau. Jadi fitoli il kufri wabalun jadi musibah alaihim wabau. Terus kita coba muni acara riwak balung no. Maka fitoli il kufri wabalun. Yes. Iya kok ono riwak balung bareng kok. Kan macam oleh motong itu penyanyi-penyanyi itu kuluri wabal. Kan kerine itu dijubuk no. Iya penyanyi-penyanyi Jawa itu kan. Dia maulid itu kan langsung biasa nyanyi dia. Terus maulid itu kan langsung biasa nyanyi dia. Liriwa, itu juga ekor ri kok.
Akhirnya ya ono riba iwak balung mlaku. Ya rine kan dicoba. Fitolil kuf. Iku mandek kok. Padahal cara wakaf kan gak oleh mandek ning tengah balungan kalimat. Ri wis tenyanya yo ri fitolil kuf. Mandek kan? Terus. Riwa balung kan akhirnya kacau kan. Ah sing puter kok ri. Kan fitol maulidungka Hitoli ilkuf mandek terus wah kubu antar bisa no mungkin orang ngono dul maulidun karena hitoli ilkufri nabi itu kelahiran yang menghancurkan teori kekafiran karena nabi ku jabit tauhid di sini jahal haku wa jahakol batin itu maulidun sekana fitoli ilkufri ono iku wabalun musibah wabaun terus diwaca fitoli ilkuf mandek utus ngangkat buan ter riwabah matek no wong tapi lo seneng orang keliru-keliru orang sepuh terus lucu sepuh bunga-bunga getoro anaknya gue marah bagian masjid ramulai-mulai bunga-bunga riwabah. Kalau yang nanti tanggung, wah fokus masuk teri wa bal mbot, langsung ngucap no kue kota kok aku. Saling salah terus alama analahu gak kata sing salah. Kan mestinya ku alama, ma aku mau usul analahu jadi nala, nawa nala ya nalu nailan, nawa nala ya nalu nailan. Terus sinut nawazan afala jadi anala, nawa. Lagi coba ku rotor tak mau coba alama ana. Koyok-koyok ana ku ingsun. Alama ana. Ana uteng sun lahu kaya ngono. Gak men sebenere kok gak ngono. Nala, no? Nala di kata wajan afala jadi anala. Jadi aku iku matur nuwun be Allah alama ing atase perkara anala kang merkolehno sapa Allah. Kang memberikan sapa Allah ing nabi alama analahu wa aula. Sesuk abdatu imla bismillahil aliyah mustadirun faidal barokati alama ana lahu wa aula mulane aula yuli ila an ana la yunilu inalatan. Oh ya tapi kata kiai sing saya niku kata ngono ki sepur buta dibak berjanta kok Gus kok ujug-ujug ana ana bae anane sapa mergo ning dibake dekne ya dipedhot ana mbek lahu cetakane nggih dipedhot niku niku fiil ngono ya sopan wong sepuh niku fiil saking nala dadi mafala. Oh ten Gus niki pisah matane wong. Ya sama nanut kula apa anut setan terus tu menang ketap ketep. Ya wan guys anut jenengan mawon. Ya pancen yo bener aku. Wong karo antusane wa aula no? Aula. Berarti aula yuli ilaan. Dadi ana la yunilu. Cucu bakas ana bareng ingsun. Gak penting ingsun menembok penting. Ya dadi abtadiul imla'a bismillahil aliyya terus mustadirron khale wong sing jaluk bantere rahmat lan ana wong jeneng idror kok adarro yudiru idroron terus supaya isti'anah istadarro yastadiru istidroron dadi mustadirron khale wong sing jaluk bantere rahmat mustadirron jaluk banter faidul barokati ing gumlendere berkah. Mengenai Ki Arwani kada karangan sab'ah disebut apa faidul barokat lumai bere berkah lumai ber faidul barokat ya alama ingatasi perkoro analah kang gus paring sopo Allah atau kang sudah memberikan sopo Allah terus alama ingatasi perkoro anak kang uteksu debatan Allah dan anak yang salah ngono ya rau sambo enyek kue rom yo lagi saiki. Paham ya? Jadi goblok-goblok yang lagi tobat saiki ora usah kemeh. Nah, ana wong salah kowe langsung mrene ngene, koyo aku dhisik. Jadi nek ana sing salah ya, koyo aku dhisik. Wong lambung sing goblok kuwi sing hormat, iku mono tau kawan sejenis. Paham ya? Sing nambahi derajatmu mergo kanca salah iku akeh. Mulane kudu dihormati. Teman masalah lalu, nama teman. Kalau suwon, boleh nak nak kicau salah gumbar. Sakit, no. Selain sakit, gue yo gue tahu. Sedek orang salah, duit rada duit. Masyarakatnya rara roh kiai ini, paham gak? Gue sakit, sakit. Orang error gue, no.
Ini sing alama yang ngata ala ana uta ingsun laus bagus wis sak urine ning ngono. Wong pangeran maklumi kowe kok geger. Wong pangeran sing pangerane tenang to. Kuwata yang nyembah pangeran salah. Tapi apa maklumi nggih kuwata. Dene temen-temen nek cara naku sing bener ngoten nggih mustadirron faidal barokat. Alama ing atase perkara ana la kang maringno sapa. Tapi banyak cetak sudah diket dipotong mangke mergo apa? Kirane kok anak no. Bener kok alama ana lahu sangka mandi ana la yunilu inalatan terus aula kisami aula yuli ilaan memberi tembriku aula tembriku memberi aula ka maksudnya tembriku lah tengene konteks itu maknanya napa memberi aula kan banyak ya simbah kan penak dadi goblok kula gak kula iri goblok iri penak urip. Wong swarga fadhole pangeran, wis kowe terus pinter, Gus gede terus pangeran wedi ya ora buta nerok. Kemu balek kondang di umat akeh terus pangeran keteror. Wah, nang mlebu neraka ora pantes umat akeh ora ana pangeran wedi ngene kuwi ora ana buta nyaduk swaduk bubar. Padahal pangeran buta nendang ya karek ngongkon apa? Malaikat. Karena malaikat Malik itu enggak didesain bisa kasihan, enggak didesain untuk bisa kasihan. Jadi misalnya orang balik kondang, mati akeh, sekandang ini mau balik, tak ngangkat, tak tertarik. No? Malaikat Malik itu parah, enggak pernah senyum. Sampai itu bamuk dengan malaikat Jibril. Kan di Nabi itu tahu kepingin pirsaan rokok. Terus kadang merot ke orang pengalaman, jadi tak kok. Gusti Allah pendulak suarga itu. No? Nabi kan ya senang pengalaman, kepingin pirsaan rokok. Kalau lagi kepingin pirsaan rokok. Yo, Bril Baturi, kekasihku kepingin dulu apa? Neraka. Yang dulu kan pamit sing duwe, apa? Sing jogo nih. Pamit. Lu senyum merah gila. Semua tak ambil si Bril, sebenarnya kan ketua. Gue roh sopo itu. Ayo senyum. Lagi senyum. Karena sistem tubuhnya gak dikasih untuk senyum. Akhirnya senyum. Iku lam ya tabasam kotu. Gak pernah. Illa tabasuman wahidan fina kakian nabiya sallallahu alaihi wasallam. Jadi malaikat Malik hanya pernah senyum sekali dalam hidupnya. Wes parah. Napa? Enggak tahu ngaji hadis walau bitol qati wa jin. Enggak tahu wong sing apik senajan to senyum. Nah, ini malaikat sinten? Malik. Ya alama ana lahu wa ala dinala ya nalu nailan nggih kados khofa ya khofu khofan tapi niku ajwaf napa yai dan nala ya nalu nailan terus napa dikekno wasen afala dadi aqoma ana la napa akhofa no saterusé terus alama ana kang ana la sakek gini sepun riyen senior kula teng Anwar sepun. Kulo niku kiai Gus. Kulo dene ya pinter, maksudnya ngerti nak ora mungkin anak ingsun ya ngerti dene. Ya Allah. Ge wono ana piye salah sing salah ning sakake no. Biasa mawon. Fa inna ma yang kusu yarji'u apa wabalu naqsi. Tegese bali apa wabalu naqdi apa musibah bencanane oleh nentang wong, nentange wong bali ala nafsi ngatasi awak dhewe ne man. Wong ngafiri Allah sing lara ya dekne dhewe mergo Allah la ya duruhu syai'un apa itu ndak akan kenapa apa. Wa man tisabani wong aufa ibn ruhi sapa man. Kados niki aufa yufi ifa ana wa aufa yufi ifa. Wa man tisabani wong aufa ibn ruhi sapa man bima kelan perkara ahada kang janjeni sapa man alaihi. Ta bima kelan perkara ahada kang janjeni ali ing atase mas sapa Allah Allah. Niki sat jadi ada dua alehi yang Imam Asim moco aneh. Ini waman aufa bima ahada alehu. Ini Imam Asim macamnya apa? Alehu. Jadi beliau baca yang aneh itu dua. Alehu sama wama ansanihu illa syaiton. Normalnya kan wama ansanihi. Karena jatuh setelah apa? Ya. Tapi itu mereka bima ahada alehu. Hanya ini dok. Sama wama ansanihu. Fasayukti mongko bakal paring sapa Allah ing man ajron ing ganjaran adiman kang gedhe. Bilya iklan ya berarti fasayuktihi. Paham ya? Wa nun nyala nun fasanu tihi. Jadi kiraannya hanya napa fasayukti. Kira ayo to. Tenan ya deling to bocah del. Yakin. Yakin ya wis melok fasayuktihi. Ono wa fikiratin nun berarti fasanu tihi. Mosok ngarep-ngarep ono nun. Kok ono ya?
Dan tenok. Oh, no lah inna fatahna. Bucok lali. Oh, no lah sing inna fatahna. Bar inna fatahna fasanu. Oh, jek nomo do lalina. Ya ono le dul dul ngarwan apa? Inna fatahna. Berarti ya fasanu tihi. Oh, ulama sing iki termasuk kira asap ya wis dipikir ngawur ngono. Iya kan? Ya, tapi cara aku masuk akal Imam Asim kan lafadz Allah lebih dekat apa? Kan bima ahada alaihi wa fasayu tihi bali ning Allah. Paham? Cara rasafah tak lawan. Ini kan wa huma qiraatani sab'iyatan. Berarti kan top no. Cara rasafah tak lawan. Ono nun kondi no. Jumlah bener inna fatana laka fatam. Bocah. Akan ngelamun. Luang es tuwa itu sana ngelamun. Ngayal no. Nah, sing cilik-cilik kan bal-balan, bar-bar kan yang gerak itu fisiknya kan cilik. Nah, seumur yang gerak pikiran. Sawangane anteng no, ning arep kamar anteng. Lha uteke nduk didi. Nah, dadi cilik walian, sawangane gerak terus. Tapi uteke mok sitok, kepen mlebokno bal isuk tok. Ya ora kepen di bojo ayu, ora kepen di mertua sugih. Ya serah pikiran apa pokoke fisiknya gerak, tapi uteke anteng. Nah itu ya, fisiknya anteng, uteke pola. No. Jadi wangi. Dan kau nawes tuwek tenan off mandek kafe. No, no? Mandek kafe. Saya ku ajaran yang ganjaran adiman kan gede. Saya kulo bakal ngucap laka maring sira sapa al mukhallafun wong sing terlambat kabeh. Di terlambat no maksudnya ya praktike terlambat. Minal arab sing biro-biro wong desa. Halal Madinah kang ana ing seputar Madinah, kawasan Madinah. Mukhallafun sing diterlambat no, sing dikarek no, sing dimbarno. Dados ele-ele tiyang itu orang yang Allah enggak terima kalau mereka nderekno Kanjeng Nabi mergo atine kotor. Allah enggak ingin nabine diderekno para pecundang. Makanya mukhallafun, ayo khallafahumullah. Memang Allah yang punya ingin supaya enggak terlibat. Jadi anggap aja ngeten nggih. Bayangno analogine ngeten, nabi itu suci, fisik yang terlalu suci, enggak oleh diderekno wong sing mutalatih bidam, orang yang mentalnya kotor. Nanti ngontori Kanjeng Nabi. Maka istilahnya mukhallafun, dikarena Allah. Mergo Allah ora berkenan nak jenis ini nemani Kanjeng Nabi mergo atine elek. Mulane sebagian ayat itu ketika nabi protes ya, tapi protes manja dan protes ngelama. Protes kan ada protes manja, protes ngelama. Nah, ya Allah kenapa orang-orang yang saya didik kemudian malah tidak ikut perang saya. Dan mereka itu teman kami sama-sama orang Medina. Oleh istilah anak Allah, wala king karihawahum biasahum. Istilahnya karihawahum biasahum. Jadi misalnya kulo di anak yang tak senengi atau di konco yang tak senengi. Terus di, kan gak ikhlas kalau yang saya senengi di daerah orang yang tidak saya senengi. Normal kan? Nah, sama Allah itu sangat mencintai Nabi. Tentu Allah gak kepengen Nabi ini diderekno wong sing Allah gak seneng. Dari sini apa? Walakin kariha wahum bi'athahum fasabbatahum wakilak udu ma'al qa'idin. Mulanya gue juga mandati mukhallafun. Nah, ilmu dari ini dari Allah yang hadis kudsi. Ad-dunya u'tihi man ukhib wa man la ukhib. Masalah duit dunia tak kena. Cik wong sing aku seneng, cik ora seneng. Wali suga ke kata, wong kafir suga ke kata. Wong soleh sugih nggih kata, wong fasik bos-bos narkoba sugih nggih kata. Tapi wal ilmu la utihi illa man ukhib. Tapi kalau ilmu, ilmu agama maksudnya tidak saya kasihkan kecuali pada orang yang saya senang. Mane mbakmu nek ana wong alim hormati, apa maksud santri ini nek wali hormati. Masyhur kok. Jajal sing salah Gus Mbak Dimbarno ya. Mereka ya Bapak itu dari sing salah wong alim Dimbarno. Mbak men alasane masuk akal ya. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fit din. Angger Allah ngersakno apik mesti ditakdir alim. Ya wis ora usah mafhum mukhalafah. Korbannya terlalu besar, napa? Mafhum mukhalafah itu korbannya terlalu besar. Jadi sebuah cerita, wong sing dikersakno wae apik iku diparingi ngalim. Ya tak balene, wong sing dikersakno Allah apik iku diparingi ngalim. Wis sukut. Sajane ana mafhum mukhalafah sajane. Eh la wis rausah no.
terlalu banyak korban. Mereka adunya ukti iman uhib baman la uhib. Dawe pengiran hadis kudsi dunia itu barang sepele. Sing seneng aku ya tak kei, sing aku rasa seneng ya tak kei. Hatta kanal kufar kadang ya agna minna. Wong kafir yang lebih suka dibanding kita banyak. Bill Gates itu suka itu, gua Indonesia cukup jorok kasaran. Tapi nak wal ilmu la uktihi ilaman uhib. Tapi kalau ilmu hanya saya kasihkan sing aku iku seneng. Mane wong alim kudu hormati sing fase fase kelas kudu hormati. Kalau ini fase kok bena gua dipipi dititipi ilmu ne pangeran sing kan gak mungkin Allah titip ilmu mbek wong error-error kan. Alim tenan lho maksudnya, mboten alim perkara balik kodam, bu TV, mboten ya alim tenan maksudnya. Cara naik full file itu cara fa, pokoknya isol. Bener lah pokoknya apa. Ya jadi, lah orang yang Allah gak berkenan, itu istilahnya mukhalafun kan rada aneh kan. Mestinya kan istilahnya mutakhalifun kan. Orang sing gak derek perang mestinya kan mutakhalif, pakai tak mutakhalif. Tapi Allah gak gelem istilah mukhalafun. Ayah khallafahumullah napa? Khallaf. Imam Suyuti yang pintar tenanan. Makanya beliau nafsiri alladzina khallafahumullah napa? Alladzina khallafahumullah. Karena nabi itu orang suci yang paling dicintai Allah. Allah ora kepengin nabine utang jasa mbek wong sing Allah ora seneng. Misale wong kafir, wong munafik iki derek. Kemudian mateni Abu Jahal. Dadi Abu Jahal ku kafir, dipateni wong mbek wong kafir. Nabi diuntungkan enggak ketika Abu Jahal terbunuh? Diuntungkan kan? Akibatnya apa? Nabi diutang jasa ambek uang sing munafik. Paham ya? Nah, itu gak kepengin Allah Nabi ini utang jasa ambek uang napa? Gampangannya ngoten, tak balen malik ya. Nabi kan di musuh yang kafir. Umat munafik dari perang kan sakit mawon membunuh musuh-musuh Nabi. Berarti kan untung no kanjeng. Berarti Nabi utang jasa ambek sini. Yang munafik kan? Paham ya? Lawah ora kepengin. Mulane wong munafik delalah yo ora seneng dari era Nabi. Allah yo ora seneng akhire khallafahum wa napa? Khallafahum wa. Ya bodo ayat kursi ku sakral, kalimat thayyibah iku sakral, hukum-hukume Allah iku sakral. Mulane wong sing atine basa ora ngarah alim alama, tak jamin ora ngarah alim alama. Cara wong awam dari ning alim cara wong awam napa? Jajal ketemu antar wong alim ora meriang ngono. Napa? Mriyan. Dene mulai kaya Bambun mboten percaya cerita-cerita jare di seneng gorgonyo peneliti kok Belanda apal Quran apal. Mbah Bambun gak percaya. Gak mungkin Allah titip ilmu mbek wong ngono iku. Ya paling wong awam sono pidato bahasa Arab Buddha ada terus alim-alim. Paham ya? Ora alim antar wong alim. Gak mungkin Quran sesakral itu dititipno wong ngono ngene. Paham ya? Kowe kudu yakin niku napa? Kudu yakin. Ka mayyuridillah bihi khairan mesti yufaqihu fiddin. Jadi faman faquha fiddinillah fahuwa miman aradahu bil khair. Ini kudu hormat wong alim. Nah sekali Allah gak berkenan derekno nabine we ora oleh. Ijine apa alladzina khallafahum wa ansuhbatik. Jelas ya fa'ilnya alladzina khallafahum wa ansuhbatik. Ya malah disebut mukhallafun apa? Mukhalaf. Wong sing Allah ora berkenan nak derekno Kanjeng Nabi. Ya maulah contoh ning Jawa kowe misale di bojo utawa di anak di keluarga sing mbok senengi. Kemudian ape lunga ning pulau mana? Mosok mbok kon derekno wong sing kowe ora seneng. Kan mboten mungkin kan ndak kebayang kan? Allah juga seperti itu, kira-kira seperti itu. Rasulullah itu ahabbal khalqi ila Allah. Allah pirsa munafiku pecundang, no? Pecundang dan ra seneng. Mulane waloka nufikum masadukum illa khobala. Umpama melok perang malah menggawe masalah. Disini apa lakotib taqawul fitnah taming qoblu wa qallabu lakal umura. Dan ini mulak malik fakta. Qallabu lakal umur cara Jawa itu mulak malik fakta. Ada mong no bebe, ada mong no sirwat. Alladina khallafahumu wah ansuhbatim. Mulane mukhallafun. Jadi nak maknane nggih wong sing ora melok perang, tapi hakikate ya wong sing ditakdir Allah ora melok perang mergo Allah boten berkenan. Alladzina rupane wong akeh khallafaka ngarekno hum ing alladzina sapa Allah an subhatika sanging ngancani sira. Lama tolak ta semangsane jaluk sira, memohon sira atau merintah sira hum ing alladzina. Ya khruju ka metu sapa ladina maka sertane sira ila Makkah ta mari Makkah. Jadi Nabi sebagai basariyah dia kepengin ketika haji, kepengin umroh, dia kepengin dikawal orang banyak. Ya perlu dicatat zaman dulu kan zaman pembalakan, zaman bajingan, zaman dunia dereng aman, paham ya. Apalagi Nabi ini mau ke Makkah jelas musuh bebuyutane kan.
Nabi secara naluri basariyah mau ke Mekah Musa Dubuyutani ya nggawa kawan sebanyak banyaknya. Di antaranya penawaran itu diomongno teng tiang-tiang munafik. Ya tentu cara zahir mereka kan Islam, ya cara zahir kan mereka Islam. Ayolah aku pengen Mekah ning kono Musa ku akeh lah dibaturi cara Jawa ngoten. Lani lama talab tahum li yakhruju maka ila Mekah. Nabi sebagai manusia ki khaufan karena wedi minta arut di Quraisyin saking oleh ganggu wong Quraisy. Ta'arud itu mriki maknane napa ganggu. Sangka kata arit, arit itu penghalang napa? Mboten ta'arud saya kata ta'rid napa? Kan ada arodo ya arudu iku sing maknane melamari napa? Kados la junaha alaikum fima arattum bihi min khidbatin nisa. Omongan melamari bahasa Arabe ta'rid. Paham nggih? Tapi nek mriki ta'arudo saking sulasi arit, arit sing penghalang napa? Fa'in arodoka arit, mana napa penghalang. Minta arut di Quraisyin sanging oleh ngalang-alang wong Quraisy laka maning siro amal Hudaybiyah di ing peristiwa Hudaybiyah, tahun Hudaybiyah ida rujakta nalikani bali siro minasing Hudaybiyah. Jadi Nabi sebagai manusia yang aku teori ini manusia nak di Musa, kok kepenak ngadepi Musa mbak wong akeh. Paham ya, jadi Nabi tetap ngikuti adat napa basyariah. Orang mentang-mentang Nabi terus sampai ini Mekah ngajak Israel ini orang ya orang ini ya apa? Orang semua cowok jal-jalut sih ini ya orang kenapa? Ya orang ya anak ngono ya rasa ada Umar rasa ada Khalid bin Walid Israel terus apa? Ail sing lawan aku pateni sing lawan aku utama malah dipersiap no sedurung aku ini Mekah kudu sentel loh il. Yo ora ono niku dul dulono ono. Nabi umume basaria, no? Basaria. Syagholatna amaluna. Wong kafir utawa munafik, hakikate munafik kan tiyang wah kafir, tapi dhewe nopo Islam. Ketika dijak derekno Nabi, nggih, ketika dijak derekno Nabi wong wong munafik muni syagholatna amaluna. Aku ora iso, nek Nabi nggih sopan-sopan nggih njaluk sepura bareng kowe gua ya, no? Nengarpe Nabi yo sepuro sepunten Nabi kula gadah anak alit, gadah bojo, nembe nglahirno kok isa kulatna amaluna wahluna. Yo kelinci kula iki nembe kelahiran. Cerita napa duse iki nembe napa? Kelahiran. Pitik kula iki nembe kawin. So kok muni isa kulatna amaluna wahluna. Syagolat nyibuk nona ing kita. Mulane kula bola-balik matur, sakjane sakolae sekolah wis mutaati binafsi. Buktine ning Quran syagolatna amwaluna boten asgholatna amwaluna berarti mun mutaati binafsi. Tapi wong-wong sing latihan maca kitab biasane man yusiluhu mergo dekne mau resiko napa mutaati binafsi berarti nek diwaca man yusiluhu kan saka asghola yusilu. Sajane gak perlu mergo wis mutaati binafsi. Buktine apa syagholatna amwaluna ora napa asgholatna amwaluna. Syagulat nyibuk nona ing kita apa amaluna dunia-dunia kita ahlunan keluarga kita anil khuruji sangking metu maka setani siro yoga ya fastaghfir muka kulaturi nyuwun ampunan panjenengan anil kita Allah yang Allah tenan kanji Nabi nyuwun sempurna tentang pangeran kok aja aku pengen dari jenengan tapi wah kelinci kula nabi kelahiran titik kula lagi nabi apa kelahiran wah buat nanti sempurna sakin suka ya dunia wah pikirannya. Mintar kil khuruji sang metu ninggal metu maka setane panjenengan terus kala dawuh sapa wa taala ini paling angel teng Quran ya maqaulul qaul itu gak dipisah ya maqaulul qauli napa maqaulul qauli niku mboten dipisah makanya para ulama itu hanya bermain teng waqaf nggih hanya bermain teng waqaf mergo ora iso diket kaya ana tanda kutip terus digenti mboten kan terus niki syagholatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana iku cek qaulul munafikin napa. Nah yang yakuluna itu sudah qaulat ta'ala, no? Paham ya? Jadi ya kan syagholatna amwaluna aguna fastaghfirna kan omongannya wong munafik. Ya tentu yang cerita Allah, tapi kan ini asli omongannya wong munafik, paham ya? Terus qaulat ta'ala mukadzibanahu masdawi Allah, paham ya? Dawi Allah yakuluna bi alsinatihim ma laisa fi kul. Nah berarti kan yakuluna itu bukan paket termasuk syagholatna amwaluna. Tapi ora ono pemisah napa ora ono napa pemisah. Ya mulane kita kudu waqaf ya syagholatna amwaluna aduna fasafilana waqaf. Terus Allah komentar tentang mereka yaquluna bi alsinatihim ma laisa fi qulubihim. Lha iku ning paling angel ning bab Quran. Jadi ada dua kata
sing kok ile iku beda napa? Kok ile beda iku syaraté ya kudu diwakaf utawa disakta. Mane dhewe kritikus-kritikus Imam Asim, Imam Asim nggih sakta kudune aja mok papat, mestine ribuan. Kalau tujuannya itu jumlahnya ribuan. Kan misalnya ngeten ya. Ketika orang kafir dibangunkan dari kubur, kan qalu ya wailana mam ba'atsana. Nah, ya dewa nu fi khafisur fa idahu min al-ajdati ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana mam ba'atsana mim marqadina. Nah, ketika mereka bangun terus tanya, mam ba'atsana, yang membangunkan kami ini siapa? Kok ujug-ujug aku tangi sapa sing nangekno. Ini jelas qaulul kufar. Qaulul kufar sa'ilina man ba'atsahum. Mereka tanya yang nangekno iku sapa? Membahasana mimar kodina. Terus Allah jawab lewat malaikat nopo Allah piyambak. Yang jelas Allah menjawab hadza ma wa'atar rahman wa sadaqal mursalun. Jadi fal awal qaulul mustafhim, yang pertama jelas omongane wong sing tanya. Ini ku wong kafir takok membahasana mimar kodina. Lah hadza iku qaulul mujawib. Nopo? Qaulul mujawib. Yes. Lah nak dua waca langsung kan bingung no. Mambatara marqadina hadza ma'atrahman. Cara wong sing ngerti bahasa Arab kan iki wong geblek apa piye maksudku. Ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Ayo kan padha karo muni apa ning dine pandangan tuh ngomong-ngomong dhewe kan lucu kan. Paham nggih? Kan lucu kan. Lah mulane kangkang sing goblok kuwi alhamdulillah war-war penak era karo ora paham no. Ah, mulane terus disakta mbek Imam Asim, disakta ben ketara iki qaulul mustafim sing hadza qaulul mujawib disakta. Nah, mulane sakjane kritiknya sakjane sakta cek gambekan rambekan ora penting nek cara teori makna. Mergo butuhe ana pemotongan taktek no, taktek. Tapi terus atas nama sanad nek sakta iku meneng tanpa ambekan, mu atas nama sanad. Sajane secara keilmuan ora penting cek sakta cek wakaf pokoke mandek cek mbok arane wakaf cek sakta cek ambil nafas cek ancang-ancang pokoke sing penting kok ora langsung napa sampean delok dengene itkon mlebune kitabut taqta' wa taqta' ima bil waqfi au bisatti au bisain sing nunjukno nek iku ora kalamu qailin wahid sementing ora kalamu qailin wahid mergo mambatana mimar qadina wakaf kan. Sopo sing nangekno aku? Terus ana jawaban hadza ma wa'atar rahman wa sadaqal mursal. Padha teng kene alhamdulillah ladzi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa lam yaj'al lan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran ora digawe iwajan ing bengkok. Cara ora disakta qaiman yo ora digawe ing jejeg. Kan kafir. Di Quran ku yo ora bengkok, ora jejeg. Ya rontok-rontok, kan kabir kan apa? Tapi barokah disakta itu menjadi maknanya itu utuh. Walam yaj'al lahu iwaja. Allah ora gawe Quran ku bengkok, terus mandek. Maknane ra bengkok iku jejeg. Paham nggih? Ya kalau bolak-balik nyontok, nah corong Jawa itu, aku aja tukokno sate, pecel, rames. Itu semuanya mamnu, apa? Semuanya mamnu. Tapi nak disakta benten. Cung, aku jatuh kono sate, mandek, pecel. Berarti apa? Ojo sate tapi pecel. Jadi sakta itu pengaruhnya besar. Jale kangkang ngomong ke bapaknya, Pak aku jura bekno Zainab. Sri sopoy, berarti ojo kabeh. Pak aku jura bekno Zainab, tukuyam sri, berarti kabeh. Mamnu, no? Zainab ini, Pak aku jura bekno Zainab, mandek. Sri, Pak. Maksudnya juga ngerabekno, sri. Nah, kira-kira ngono dadi walam yaj'al lahu iwaja kudu mandek ora iwaja iku apa qaiman. Nah terus dawuhe kritikus iku lah anak ngono jumlahe ra mok papat napa bisa ribuan napa ya alhamdulillah Imam Asim mok muni papat dahne yo kangkang Hafid kon ngapal lo sakta iku jumlahe 1000 langsung pamit boyong papat yang ngapal wis meriyang napa. Ya, papat non ngapa lamun? Meriang malah ribuan. Ya jelas ribuan, normalnya itu ribuan. Wakaf, sakta, takta itu ribuan. Ya tapi wah, okay. Alhamdulillah dorar-dorar penak. No. Tapi baru kayak diroya seperti ini, kayak ngerti sirine kena apa sih onok sakta. Kok gak mungkin
ana tasallutul amil ala qayyima. Nak tasallut berarti ngene walam yaj'allahu iwajan ya walam yaj'allahu qayyima. Itu bahaya no. Bahaya berarti bagaimana ini Allah ora gawe Quran niku bengkong ya ora gawe jejeg kafir kowe. Di kafir ora paham. Repot kan? Rugi kan sing kafir kan yo rugi. Nggak ada orang Jawa itu umroh haji nanti gue nih neng lift lo cak neng lift kan udah gue kuah gue bawa pengarap kan mas muskilah Indonesia muskilah turnwo pengarap itu wedi nak jubah itu kena kuah kena bakso ah lu jawab muskilah Indonesia muskilah jawab apa ya bro turnwo kadang juga ah, amin bro amin bro repot repot yang suai goblok aku berkah no enak no diamok yang menikmati terus tanggap tunggu no. Nah makanya sakta kita anut sanat sakta itu hanya 4 no tapi mestinya semuanya itu bisa disolusikan lewat sakta atau wakob angger kok ile beto atau konteke beto kuduman dek atas niki yaqulu nabi al-sinatim pun qala ta'ala mukadziban lahum napa mukadziban jadi bukan hikayatu qaulil munafikin napa bukan hikayatu qaulil munafikin paham ya terus Allah ngendikan yaqulu nabi al-sinatim kamu kan wong kafir atau munafik muni syaholatna amaluna wa ahluna fastaghfir lana terus Allah ngomentari mereka ya kuluna bodoh kucap sopo kufar bi al-sinatin kan cangkem-cangkemi kufar mintolah bil istighfari bahani sangking golek istighfar wa malan perkara koblau kang sedurungnya tolah bil istighfar rumahnya po syaholatna amwaluna tapi omong uniku kabeh ku malesa fi kulubihim ngomong nama yang perkara lesa kang rana koma iku fi kulubihim dalam hatinya wong ake maksudnya ngomong uno tapi ning hatinya ora terjadi syaholatna amwaluna ning hatinya mau berpikir wong melok kue mat bintu tapi setor nyawa tapi itu yang nyata-nyata di hati mereka, no? Jadi itu yang nyata-nyata di hati mereka. Baldunan tum Allah yang kolibar Rasul wal mu'minu na ila ahlihim abadan. Tak balen ini. Gaya ini ngarepe Nabi kan sopan. Ya Rasulullah, kula pamit no tentang pangeran jaluk nusburo kula gada keluarga, bujo kula nembe kelahiran anak kula cek cilik-cilik. Gaya ini sopan. Dan itu yang diomongkan. Tapi hakikat yang di hati orang munafik hanya satu. Melek kowe bento tapi moro Mekah iku musom kabeh. Mereka orang-orang hebat, orang-orang kuat, pestor nyawa tapi ben mati bareng kowe. Lha iku jeneng Allah yang qalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abad. Dan sebetulnya yang di hati mereka adalah berpikir Muhammad mesti keok. Muhammad mesti mati. Paham ya? Mujina apa yaqulu nabi al-sinatihim malaysa fi qulubihim. Karena ma fi qulubihim al yakin bi anna rasulullah sayamut napa bi anna rasulullah sayamut mergo orang Jawa marani kandang macan lha nabi ning Madinah cek dikejar wong kafir-kafir perang Badar kan penduduk Mekah nglurut kanjeng nabi teng Madinah kan? Perang Khandaq juga penduduk Mekah nglurut nabi ning Madinah lho saiki nabi duwe acara pe moro Mekah gak gowo senjata lha dadi nabi abot tenan sajane nabi kepengin rodok bantah pe pangeran tapi mangkat mat, ya mangkat, ya rada-rada peti aja tu piye. Nah, mulanya Nabi sebagai manusia yang ngajak-ngajak tangga-tangga Allah melalui oleh cabar. Mulanya gue lalu gue pendek bodikan, biar-biar aku yang manusia pendek bodikan. Tapi kok ngontak no gotri dari rasi. Wah repot. Nak jaduk ya apa-apa. Terus seneng jaduk, rasa seneng mutolah. Lu seneng mati kan? Paham ya? Sepuasa duwino, baru aku mangan, sepagayanya mutah, ribet no. Ribet-ribet, terus gak mutolak, terus bintunya, biasanya orang mati. Ini bisa kayak paket no. Susah apa sih jaduk, gue bisa ngaji, angin gitu. Gubi rata-rata. Jadi gue pengen nanti pengawal. Jaduk no. Jaduk gue fakir, gak kuat. Tapi ternyata fakir tembus juga. Kerewa serepot. Rong jaduk ya enteng ya no. Wes wong juaduk baca ora tegas. Terus gak nyekel duit blas lemes to. Gak jawab aja. Kowe juaduk dibaca ora apa-apa. Tapi ra nyekel duit blas. Gagal apa lemes? Ambek sing ora jaduk ngesai sak juta. Degek di cara mlaku.
Enggak jawab aja. Kak, eh? Kada duit kan? Dadi jaduk di. Terus yang jaduk rada duit dikai iku nurut ta ora, Gar? Nurut kan? Srepet. Ya dadi hakikate wong kafir tidak pernah istighfar. Wong munafik ya ora tau berpikir ngene. Sing berpikir apa? Allah yang qalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim. Abadah. Mereka berpikir Muhammad sakbalane ora bakal mulai meneh ning Madinah, manane mati. Paham ya iku jenenge apa? Malaysia fi qulubihim. Fahum mongkote munafiqun uga dibuna goro kabeh fi tidarihim ing dalem njaluk alasane al munafiqun. Kul ngucapa sira Muhammad faman mongkote sapa istifhamu niku istifham bi makna nafi lan nggo makna nafi ila hatta. Tegese ora nang siji kumujud yang miliku kang miliki sapa hat lakum manis sira kabeh minawahi sian sanging Allah sian apa. Ndak ada seseorang sing iso ngatur Allah Subhanahu wa taala. Kados niku waman napa sebuti waman adlamu mangkata masyahadatan indahu menawa kados mandal ladzi yasfau indahu illa bi idzni. Kados niki napa famai yamliku lakum dadi man tapi bi maknan nafi. Katalah kata semang daladi aswa man adlamu memang kata masyahadatan indahu menau kata kata semang malih ini kata lah sing man bimana apa bimana nafi tapi tetap ada tiga ini nak bimana ni istifham sih nopo istifham sih meskipun makna ni engkau nafi mereka nafi makna al murad nopo makna al murad tetap makna itu mana nopo istifham apa malah sing terkenal waman adlamu memang mana masyahadatu kan tetap nak makna ni waman tisopo adlamu luwih dolim. Carikan orang yang bisa lebih dolim ketimbang ini. Ya tidak ada, akan ketemu kan. Elek-elek wong sing menghalangi orang sangka eling Allah. Allah istilahnya waman apa? Sopo sing luwih dolim. Mana nih? La ahada adlam. Ya waduh. Sopo sing luwih dolim mimang katama syahadatan indahu minallah. La adlama mimang katama syahadat. Tapi serune pancen istibam kesane itu fair. Apa? Jadi kalau Allah ngendikan ini. Waman adlamu mimman mana amasa jidawah ayyuzkarof yasmuhu wasa'a. Kayak-kayak Allah itu bilang gini, coba carikan orang yang lebih dolim ketimbang yang melakukan seperti ini. Golekno. Kayak gue jadi wong tua, wapi ambe anak. Kan nak GR kan, golekno bapak sing koyo aku. Jebule wakir. Kangkang sergep, golekno santri sing sergep koyo aku. Jebule GR tok sing sak dhuwure wakir. Nah, istifham itu pentingnya di situ. Allah itu fair, ingin orang lain membuktikan teorinya. Mengenai Allah takok, no? Fama yamliku lakum minawahi. Coba carikan tandingan saya yang bisa mengelola dunia ini. Bisa aroda deron, bisa aroda napan. Golek no jajan. Sing seperti itu bisa. Lalu kan luwe keren, no? Terus wong-wong golek. Ternyata enggak ada menandingi Allah. Nah, terus akhirnya manu bimakna nafi. Paham ya? Tapi tetap keren istifham sik ben Allah demokratis memberi hak orang lain mencari-cari sing iso nandingi Allah dalam aradatikum darran au aradatikum naf'a. Paham ya? Dadi kados ning awal juz 20 iku amman khalaqas samawati wal ardo terus terusé wa empat nabi hadaiko la tabaja maka nalakum antum bitu sajar. Allah ya pakai istifham a ilahum ma Allah. Aku iku pangeran sing gawe langit bumi. Aku iku pangeran sing gawe udan. Jake golekno pangeran nem sing kaya aku. Yo gayane pangeran takok ailahku mau jajal golekno. Pangeran sing direputasi kaya aku gawe langit, gawe bumi ngene-ngene. Ya akhirnya kan ora ngara ono kan. Isa lahir ning bumi, Firaun malah. Pangeran kuwi dibalsem. Malah aneh kabeh. Firaun malah luwih parah no. Luwih napa? Luwih parah. Tapi gayane pangeran takok ailahun supaya lebih demokratis. Orang diberi hak mencari tandingan no. Meskipun akhirnya ora ketemu. Nggih, sampeyan kuwi ngomong ngono nak dadi kiai. Golekno kiai sing alim koyo aku. Jebule uwake. Napa? Kayak ngomong mbak-mbak, golekno sing luwih ganteng timbang aku. Jebule uwake. Lu jenengan paling elek malah. Malah. Lha iku istifham pentingnya di situ. Wong demokratis no. Mane luwih balek maksudnya redaksi kowe ora oleh takok. Daripada makna istifham mendingan dari awal digawe nafi wae lha opo nganggo bocah kok gobloke ngono ora ngono logikane ora ngono.
Faman mong kete sopo istifamun bimakna nafsi ela ahada yang miliku laku menawahi se'an sing miliki se'an opo wae in aroda bikum daron mengersano sopo bikum yang sirokabe daron yang bahaya bifat khidot daron kira kita daron ya wadamiya lantum baidot duron in aroda bikum daron aw aroda bikum nafa'a ya kados lafat-lafat bahasa Arab menjadi ngonton daron duron walayan fa'udal jahdi mingkal jah ada yang mau jahdun, ada yang mau jahdun umumnya ini mau jahdun atau jahdun agak konsisten. Pegang nganti ganti kiai yang ganti wacanan, no? Dalalah, dilalah, jahdun, jahdun. Kamu lagi selen lagi boleh apa? Ya, mau tu jahdun ya, kamu jahdun. Sengar, ini kideran, duran. Dok phone dia sami. Dok phone yang lemah, dok phone, dok phone. Yang enggak boleh itu dik phone. Kalau dik phone tu lipatan, no? Ya, dik phone tu lipatan. Tapi kalau dok phone lemah, dok phone juga lemah. Awaro datang ngersakno sapa wa bikum nafa'ane kemanfaatan balkan Allah balik ana sapa wa bima ta'maluna khabiran Allah iku ta'maluna khabiran apa lam yasal mutasifan bidalik ya cara percaya wadah lagi wingi sing ngendikan ngono balene nah oleh ra ngandel bek kita ya pepe oleh suudon ngono gak ngandel sedih wedine nak kowe nak umah amatir temune terus muni balkan balik tau ana sapa wa Allah dhisik ku tak malu nak kopi rodi se lo, buat saya itu kafir kan wah. Anes, lam yazal mutasifan fidalik. Lam yazal orang kincir ciri sawah kemutasil kesempatan fidalika kelawan bima tak malu nak kopi ro. Lagi saya nengati nih umur apa gigi bel film modi ini. Bel te bel film modi ini lempang guna roro inti kalau krono pindah menurutin sangi sisi tujuan ila akhora maling tujuan sing liyo. Jadi buatan kolbul hukmi namu inti kol menurutin ila akhir. Umumnya bal kan qalbul hukmi napa? Qalbul hukmi. Misale ja majaani bakhilun walakin sakhiyun. To bal sakhiyun ya. Majaani alimun bal jahilun. Kan qalbul hukmi napa? Saya tidak didatangi orang alim, bal jahilun balik yang datang itu wong bodoh. Berarti kan qalbul hukmi, paham ya? Tapi kalau bal di sini itu intikal min ghoradin ila akhir. Misale wong muni akom tu ila Jakarta terus tapi dia ada ingin merubah hukum Balfi Medan tapi hanya cerita aja setelah dari Jakarta ke Medan tah Medan ke Kalimantan kayak iki wong kafir kelakuane ya wis sakulatna amwaluna dan juga ada sisi lain dari perilaku mereka iku dzonantum Allah yang qalibar rasul jadi dua-duanya terjadi napa dua-duanya terjadi. Bal donantum balik nyongko siro kabeh itu yakin siro kabeh Allah yang kali bentuk orang bali sebuah rasul rasulullah wal mu'minun ila ahli maring keluargane rasulullah lan al mu'minin abadan dengan selawasi kue ramelok perang itu padumu kue yakin nak nabi itu mesti kalah mesti raiso mulai mana ini mesti mati jadi gayanya juga sepura pamit tapi hakikote yakin nak nabi bakal keyok bakal mati itu Allah yang kali berrasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Lawazina lan den hias napa dalika mengkono-mengkono ada mungkilabir rasul utawa mautur rasul niki mafhume nggih napa mautur rasul fi kulubikum ing dalam ati sira kabeh dan di hati kamu hanya berpikir kalau nabi itu pasti mati mesti adamul inkilab ilal ahli makna napa mati ya nak rujuk nganggo model alim nggih apa dalika ada mungkilabir rasul ila ahli maknane ai mautuhum napa paham nggih maknane tidak bali napa mati. Jadi nak kaya rujuk mafhum ini apa? Wazina lan den hiasno apa dhalika mautur rasul wal mu'minin. Paham ya? Nak kepen tetap kaya wazina lan den hiasno apa dhalika ada mungkilabir rasul wal mu'minin ila ahli. Nak kepengen aman ya dhalika apa Allah yang kolibar rasul wal mu'minun. Fi kulubikum. Neng hatimu mau ngene tok. Anahum saat ini nabi lak nal mu'minun yustak solurayu den kalahno sopa an nabi wal mu'minun bilkotli kelan mati. Jadi bacaannya mabni majul ya. Mergo nabi bukan pelaku ya yastaksilun wong diyakini kalah no. Diyakini napa? No? Kalah kena maca annahum sa'atamin nabi wal mukminun yastaksilun dihabisi sapa nabi al mukminun bil qatl lan dipateni teng Mekah. Mulane falayarjiun mongko ra bali sapa nabi al wal mukminun. Tapi ini cek nafsiri omongane wong munafik lho nggih. Tese nafsiri. Jadi omongane wong munafik Allah yang qalibar rasul nggih. Iku pengganti katane mereka berpikir annahum yustak soluna bil qatli fala yarjiun apa fala yarjiun. Jadi annahum saktene nabi wal mukminun
Iku tak soluna den habisi sapa Nabi al-mukminun wal mukminun dikopi kan den pateni. Mulane fala yarjiu. Tapi iku pikirane wong munafik. Paham ya? Dados pengganti kata Allah yang qaliber Rasul al-mukminun iku penggantine apa? Annahum yustasoluna bil qatli fala yarjiu. Wadon antum lan nyongko sira kabeh. Dunia sawi iklan penyangkaan sing elek hada iklan don wa ghairuhu lan yani hada don sanjane nu tekem elek sing terkait nabi tekem elek terus wa kuntum lan ana sira kabeh ku kauman kaum buron kang rusak kabeh tapi ini khitab Allah teng yang munafik kowe dasar wong rusak gak tau berpikir positif tekem wis error sane salah cara bahasa ping khomer napa wong kok senengane tukaran khomer mergo wong tukaran marai ayyuka bainakum al-adawat wal baghdha. Lah ngene iku khamer. Berarti kangkang sing seneng tukaran khamer, sing seneng geger khamer. Lah iku dulure setan. Mergo innama yuridu syaitan. Berarti kowe iku penggerak aplikasi kehendak setan. Jadi setan dhek arep kowe sing lakoni. Berarti kowe iku suksesor setan. Ya kan innama yuridu syaiton ayuqi abinakumul adawata wal baghdha fil khomri wal maisir. Lah berarti tujuane setan ben wongku geger lewat khomer. Lah nak kelakuan sing dadekno adawa baghdha fungsine padha wae khomer. Mulane wingi bahas menjadi to. Faham-faham sing tentang ahli sunnah ku khomer napa? Khomer. Apik terus. Padha-padha bikin perpecahan. Kangkang boten nenten to sing homer. Ketnan. Nak delok guyu. Mulane kula niku misale tenan kakean guyu tumitul kalbakan kasratu dhahi kakean guyu mateni. Dan lumayan nanti mati timbang homer no. Nah, ra guyu frustasi malah repot. Malah napa? Repot. Akbaru dzamban napa? Nah, syukur-syukur ya ora guyu ora uraan terus mutolak. Tapi ku Imam Syafi'i. Kelakuan yang apik ngene ku Imam. Untung kau mampu. Imam Syafi'i apik kapundhut sinah ngono. Sinah kapundhut sinah. Gue mau apik kapundhut normal ya sinah ngono apik mata. Apik mata boe boe. Gue cak hafid apik mati boe waduh boe. Jogeman ngono. Kena mati ngono sing tertarik iku malaikat Malik. Tapi nak ke maci mau cokor ansing tertarik malaikat terit Tuhan kape ono sandini ngaris mono jatahku kota hiburan ujamu beren jamai lapat bere haliki nanti kesi rusak kape idawai mugi Allah Ta'ala biar dadani sebab ikhlas persangkaan sing elek iku di akibat ora diri dani Allah waman disapani wong lan mukmin ora iman sapa man billah wa rasulih fa inna wa satun ingsun atat tanya di anu ingsun lil kafirina saira man kafir saira in roko saira bener saiki ono fa inna nah mane sanuk di saiki yo fa in nah enaran tegesin roko sa didatan kang banget panas e walilahi lan iku kagungane Allah sarasan mulku samawati utai kerajaane biro-biro langit wal ardi lan kerajaane bumi ya firunya pura sapa wa lima yasa wa yu'adzibu man yasa wa ya ora kena diatur ben nyepura wong munafik sing diparingi tobat nggih kata paham nggih wong Islam sing cara lahir saya diparingi munafik nggih kata kados salaba dhisik tukang meneng teng masjid sesuai nentang Kanjeng Nabi wis mulane sing tetep donga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini ora ono jaminan wis hafid terus mesti apik ora ono jaminan kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Ana kula nembe santri wedi, piye iku kabeh padha ngarepe apa-apa ora wedi Gus, ora wedi Kiai, ora wedi Kangkang sing blodor bengak bengok, terus apa mbok teror ya ora iso. Paham ge? Wis wae apa ya firul majasa waya Nabi ora pati cocok mbek Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah, tapi malah dibaringi hidayah. Nabi sayang mbek salah, mergo tukang rumat masjid, malah kira kasus. Kabeh ku namung Allah Ta'ala, ngene sering ndonga napa? Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Nah itu pengganti kata Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Nah sering donga iku sampean donga rawu marsukna rizqan wasi'an mubarokah. Oh, dah semutak kamu. Duwe. Ya terus duwemu akeh tapi terus utak kemeror bi. Hidayat sik do lagi bakas duwe meneruskan wasi'an ya Allah. Ya nak kowe semut wasiane sakmune kuwae ngono.
Saya sempat tahu Pak Loro iriskan wasikan. Suarek-warek, no? Hidayat lo pikir saya kok apa? Rizki. Wakan alam ana sapa Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahiman tur akeh welas. Eh lam yasal mutasifan. Apik tenan wong sing iki tok oleh oleh trauma iku tenanan dhe. Apa di murid tau keliru ya dhe. Jangan-jangan di murid kok kangkang ini. Tau manani keliru terus dhekne trauma apa. Yo akhire tiap ngene ditakwil apa diterangno. Musa surat tok mus pira? Papat iki ya. Iya, ini keempat ya. Keempat, aku ilingan lah, bocah kok. Keempat itu, sak surat itu is keempat. Elam ya, sak mutasifan bima untuk siro. Dal gini ora tau mak nani tawono ora tau. Allah iku ghafur rahima ida iman abadan. Ini mulai mislan elam ya, sak mutasifan bima untuk siro. Oh no, kok betah deh ini mendingan terus kok. Ketoke trauma nih. Menawa tau dia murid kon maca. Terus oleh maca, lan Allah iku tau ghafur. Wah, cah pintu ini ada di lurus no, ngono terus wah. Akhirnya terus trauma ya. Malah ni kadang goblok aku baru kamu. Kau dah cek nombong trauma no. Akhirnya eling terus no. Kau kangkang tahu radit duit. Aku baru kaya aku nak nong radit duit. Aku sakit. Malah ni sering radit duit ben baru kaya. Bentik empati no. Empati. Elam yazal mutasifan bima kira. Saya kulo bakal ngucap sapa al mukhallafuna. Wong ding karek kabeh. Dikarekno kabeh iki Mas Guru. Mau nggih dikarekno dengan arti negatif kok ora berkenan kekasih dibaturi wong sing ora jelas jelas. Idan tolak ngalikane budal sira kabeh la wa lima maring biro-biro ghanima. Ya ma ghanimu Khaibar. Te maknane ghanima iku ghanima tanah Khaibar. Ditak khuduha supaya ngalap sira kabeh ing maghanim. Mereka ngucap daruna natabiku. Daru ngembarno sira kabeh nak ing kita. Utruku nanti sing ngembarno sira kabeh nak ing kita. Nat tapi mongko bakal anak kita kemi sira kabeh. Lina khuda supaya ngalap kita min hasane ghanima. Kelakuane munafik bareng Nabi kok Mekah mulai selamat terus untuk ghanima. Aku elokno le ana bongo tau dhuwit iku aku apa elokno. Yuri tuna ngarepno sapa wong akeh bidalika kang kono-kono kaul ayu badhe entuk ngrubah sapa wong akeh kalam Allah ing dewe Allah utawa ketentuane Allah fikirate ni kalimah Allah fi kasrilam ema wa ida uti sing biro-biro ketentuane Allah utawa janji-janjine Allah fi gona imi Khaibar kelawan ghanimah Khaibar yaiku kanggo ahlul Hudaybiyah mawa idahu ing oleh janjine Allah fi gona imi Khaibar dijanjine ahlul Hudaybiyah te ing penduduk Hudaybiyah utawa sing ikut ning Hudaybiyah khosotan kelawan tertentu. Jadi mereka itu wong ora tau diri, wong karuan Allah sebagai pengumuman sing untuk ghanima iku sing derek no Nabi derek peristiwa budhe biya lung dekne mangkat e ora kok njaluk jasa. Dasar ate utek. Isane ayub diru kalemu iso ngrusak tatanan cara Jawa isane mau ngrusak tatanan. Masak ra gelem bareng mateng mlayu. Lha iku ora ndok terpapar munafik yo. Paham nggih? Cuwede ngrusak soalnya ditoto menengah bareng sudah diwatu jegar jegur. Iku ya rodok dulure bareng. Nang kangkang late lah yo nek gelem adus sampe lek noto-noto. Misale ra iso noto sakne yo urun-urun napa lah ngekek semangat opo. Oh, coba noto sakne ora gelem masak ora gelem bareng tangi turu suwadus. Teke lho. Mboten iki mboten nyindir ngamuk. Wajah tu takut tak error kalau ikut toto, ikut sejenis sampai munapek. Mengkaruan rame, lo bareng ono ghanima jaluk bagian. Padahal pengumane Nabi ngumumno yang ikut peristiwa Hudaybiyah silahkan datang. Lo kok melok tekor? Muni apa daruna? Natabiku, elok noleh aku wajo larang. Bareng wae mangan, elok noleh konco cah konco. Iya, kau tu suruh sana konco. Iku iya, ayo melok kangenan deh. Dul, dul lagi berak no, melok. Repot. Ngono ku makhluk ngono ku yo ning judi ono. Jigo rame-rame nopo dunyo. Tapi kula tetep fatwa sing masak, sing mangan nggih tetep jak wae. Wong welas iku ganjaran. Tapi mangkelem yo tetep mlaku. Piye-piye ngene ku mangkelno. Tapi yo lomo yo tetep wong lomo iku perintahe Allah. Paham yo, dong yo. Dadi ngono.
Kul ngucapu sirah Muhammad, dawa sirah Muhammad, lan tetabiuna ora bakalan anut sirah kabeh nak ing kita. Kadhalikum kaya mengkono-ngono ketentuan, rupanya adamul itibak iku kola dawuh, utawa kadhalikum kaya mengkono kabeh kola dawuh, utawa kaya ketentuan sapa Allah mengkobli sang istirungi iki. Mengkobli audina istirungi baldine kita. Maksudnya kan Nabi saking senengin yang Allah, saking hormatin yang Allah. Nabi saja ini ketika munafik jaluk wanima, ya apa tiga? Nabi kan jaluk wangapian. Ya apa tiga ibu Nabi? Saking apa aneh kan Nabi? Tapi terus ambil Allah ditegur aja ngono, mati ini saturanku. Nak wong pecundang ngono, ini kurasa kaya. Tapi aku kan wong munafik, angkang kan gak munafik. Mau kangilan toh. Mau rondok, ngono ini rondok. Rodok ra bener. Mboten rodok munafik mboten, rodok ra bener. Bocah kok sudan rondok. Rondok ora bener. Wes akhire kan gak dikeki nggo nimah tenggene Khaibar. Terus komentare wong munafik saya kuluna bal tahsudunana. Mongko komentar sapa al-munafikun bal tahsuduna balik ngasuti sira kabeh nek ing kita. Anusipa yang tontok kita maku sertane sirokabe minal huna'im sehingga berapa honima fakultum mengucap sirokabe dalika mengurmu kadalikum kolab wa mingkobel namun munafik itu pinter-pinter omong aku rawal yang tuk honima berarti kaya ku khasem, jadi kaya siap nak aku untuk rezeki gue macam seneng nak kancamu ramangan gue yang itu sahabat, gue macam seneng nak kancamu ora mangan, kan terus melas susah akhir, ngomong-ngomong itu susah akhir aku kewajah, jadi munafik itu kewajah repot-repot. Wes wae repot ngadepmu mulak-malik omong wa qallabu lakal umur. Mbak Allah kan ra oleh entuk ghanimah, malah dikomentari piye? Pancen kowe khasut, kira siap nak aku entuk rezeki koyo kowe. Padahal kuwi aturan ya normal sing ra melok kangilan kan gak entuk, normal no. Repot. Bal kanu balik ana sapa. Tapi ku wong munafik lho, nak kanca angsal. Ngomong dosane ra nganti munafik. Mau ndablek tok. Balkanu balik ono sopo al munafikun laif kohu naiku rafam sopo munafikun minat din ila kohilan kecuali sidi. Nah urusan agama fahami sidi. Nah materi fahami ake. Mulanya mau ketinggalan. Nah ini maksudnya urut minat din. Nah materi ya pol pinter ini. Nah urusan materi kan pinter kan. Sing laif kohu naik ila kohilan fit din. Fit din. Nah ini maksudnya urut minat din. Minat din. Yang mereka pahamnya hanya sedikit itu nak bab agama. Napa nak bab agama. Bal kanu balik ana sapa al munafiqun naif kohuna iku ra paham sapa al munafiqun nadini sing babagan agama ila qalilan kecuali muk paham sing sithik. Era Islam muk sehat tok iku ora tok ati. Tapi nak kon komitmen bilo nabi berdarah-darah sampai titik darah penghabisan ngene wong munafik ora paham. Sing paham tiang-tiang sing imane mun sibuh ta wa man ahsanu minallahi sibuh. Bal kanu balik ana sapa al munafiqun naif kohuna nadini ila qalilan kecuali sithik min sing al munafiqin kulo. Alhamdulillahirrabbilalamin, kita sudah dengarkan atau menyimak video dari Gus Baha yaitu tentang tanda-tanda kamu dicintai Allah. Dan semoga kita semuanya bisa ngaji bareng istiqomah, mencari ilmu, mencari wawasan, belajar tentang beragama yang lebih baik lagi. Dan semoga kita semuanya tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezekinya, dijauhkan dari segala cobaan, dimudahkan segala urusannya. Dan saya ucapkan banyak terima kasih yang sudah setia bergabung bersama channel YouTube Santri Ngaji. Semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih. Bila mana ada salah kata, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai bertemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.